bagus raja. Rusuh. Rani karo sandalan. Ya seragati apa? Ya saya panas wis. Dah ayo. Hanya bukti. Sikile cepot kanonane sikile cepot malah babi. Lah wong kancamu ki rono rene meriah. Lah kowe koprono teko kene ning saka kaya cilikamu. Panas. Ya panas dhewe iki kudu totalitas. Totalitas. Tanggapan kok malah mete grupuk. Ya aja ngono lho nggih. Aku ngejane teko kene iki ya wis seneng. Lha ya. Niki tenggirane bapak sinten? Bapak Nopan. Pak Nopan iki seneng. Esuk mau lak gawe story. Ya. Wah. Digekne terot nggih iki nggo rekane Yupan. Lebake gur nggih madang tok kuwi. Mas Lopane bijaksana. Nyapa? Tanggapan iki asline apa? Wes mene gapura omah iki. Aja karepmu dhewe kok iso. Ulang tahun anak Ratu Mono. Lah keke sing masih sing lanang kaya cilik aku mbiyen. Malah cilik gosong to. Kaya cilikane Apane kok ompoge ngono kuwi? rambut yo lurus lho biyen. Ya lurus. Nek biyen ki ora kok putih resik ngono kowe iki. Aku biyen iki putih. Iya. Pakku tukang aspal, dadi aku dijake aspal. Lambemu ngono kok. Sing apik ta. Ya. Nek kene apa kira kan nggon kepekan iki. Ya aku gumun. Oh, wit kates iki wae menungso lho. Kayak penonton YouTube. Oh, penonton YouTube. Kira. Sing apik. Yo. Oh, kamera yo totalitas. lah iya toh. Jogetmu ngono lho nek ngono iki. Wong kene iki internasional kabeh iso ngepasi to. Endi pawang munyuk, endi munyuk. Kowe kok apa? Kono munyuk. Aku munyuk sing ngejak tanggapan rene sapa? Lah ya aku. Berarti aku apa? Pawang munyuk. Dadi kabeh iki munyuk kabeh. Lah kok ngono kowe iki njeblas ae. Mas Lopan iki Nyapa? Adek kok tangisi iki nyapa? luar biasa. Lah ya luar biasa to. Lagi rugi lah aku. Nyapa? Penonton nang madang kabeh. Basa Jawa iki monggo pinarak madang sedaya penonton. Lah kuwi kan sudah terbukti Mas Nopan. Mas Nopan itu sampun ngugemi dawuh Allah Subhanahu wa taala. Apa kuwi? Sapa sing gelem bersyukur marang arep tak tambahi nikmat nggih kowe. Sapa sing kubur sesungguhnya azab Allah adalah pedih. Arape la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna. Tanggapan ini nane ning kono iki dongamu bar kuwi. Jajal utek lotek-el. Kuwi. Lah wong apale ya kuwi. Wong ngene dinyang ae Mas Nopan aku ya bekel aku. Bale. Dongamu lho. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabila sadid.
paling endak ngene iki lulusan pondok. Donga kok sakmu. Aja nyebalane ngono to nek dijak omongan. Rene to jajal iki nek kulino nyebalane. Pinter mentor saiki. Ya matamu pinter. Lah jajal nek kowe piye dongane iki piye? Mas Tony sebagai Mas Tony iki wonge kepiye? Sapa? Mas Lopan. Ngono lah. Waro wis Tony. Lopan. Lah ya Antonio Topan ngono lho. Donga iki rasa dodo titik kena Jaya. sungguh nirmala. Air yang Siapa tau? Siapa tau ya? Alah ora sah ganteng kuwi. Dua sosis ya. Kepala saya. Berapa ini? Batek mah, ini sore ini. Tapi luar biasa Pak. Udang NS ada SS. STR ada STR ada. Murah enak. Jaluk ben jaluk Mas Loh. Kono lah dionceki. Oncai kok kacang. Niki pundi ta Mas Nopane pundi to niki? Menika tiange niku lho pojokan niku. Endi? Pojokan. Tapi saibul kuwi. Kenapa ta? Langsung ya Mas. Oh ngoten nggih. Ora enak wonge tamune akeh jero. Ya dongakno ta anake sing ulang tahun iki lho. Air. Aku musuh bakul iki susah. Tapi ora apa-apa lho. Ora apa-apa. Padha kayak rezekine lho. Ya. Saya sosis enak. Kita sosis enak. Aku yo jono siji lho. Ono. Pokoknya dungo kagem anake Mas Lopan muga-muga sehat selalu, panjang umur, besok iso ngangkat derajat wong tuwek. Amin. Amin. Wah, contone nek dadi wong sugih ki menak nggih. Menak. Delok to, gawe ulang tahun nanggap reok terop ya terope dhewe. Karepe dhewe. Son ya sone dhewe. Sore dhewe. Panggung ya panggunge dhewe. Sapine dhewe. Ayo. Pengen mangan ndok ya Doke dhewe. Sore bojone koclek. ndok nek tuku kan. Lah sampe doke Mas Lopan buat tangan. Ngakune ora iki. Udah kuwi. Di polane. Oleh. Mas Lopan moga kula ojo awak jeneng. Ayo tenan. Kuwi lho sosis pun jebret lho, sosis pun jebret. Yo. Delok iki enak ora? panas kok gelak ya ngadung nek iki. Kuwi jenenge wong seneng budaya iki lho, malah toprake teko. Yanto ketoprak siswa budaya iki. Mana? Gendakamu teko Sopo? Iki lho. Oh iki Yati ya, Kang. Anu lho, nduk, sik adang ora. Sik aku tak nemoni bulekku. Ndi kowe? Aku bot 5 bodo ki ra cethuk bulekku. Ya, Pak Ram. Di Yati lho. Ibu bulekmu, ibuku dia ini lucu. Buku. Ayo, sama bodoh, ayo. Bosok ya. Monggo dilawan badhe njaluk THR monggo yo. Mulai kalune gelang entek. Nih. Apa nih? Oh.
seniman ora bijaksana. Aku ora seneng aku. Oh warak iki duit akhirnya melu kok kabeh. Kuwi kocok kan. Meneng tak urusin. Kuwi seniman kocok. Iya yo amit geni. Tak omongane dhewe iki lho. Nek emas ngono kae iki lah enek ikatan saudara. Ora ikatan ngono burekku ya padha karo mbahmu. Ngene iki nek wis tak jaluk ngene iki kok dige sapa to yo nggih kuwe iki lho. Walah bro. Rompulo berarti aku nyeket. Tatang bulu toh. ini apa? Omong lo kan nambah 10 aku 50. Kowe iki kok Ini nek seniman sing gak apik ngene iki delok YouTube bocah-bocah cilik-cilik duit akhirnya ketone duit toh. ya amit. Oh niku ora oleh ngono kuwi. Iya ya aku ora. Kowe dadi ku ora nopo duit cerita aku ya ngono iku. Tatang 50 aku 50. Iki lho cekelan iki masalah perkara duit kok iso kene. Meneng. Wah ganuan budek kabeh to. Iya. Nah, iki ngono kena gawe bondo remi duit. Tak gandakne kocok. Duit sak Iki kok tak gawe remi. duit sak mono nek mung rembug kok. Kuwi pira nggih? Guru. 56. 56 berarti 120. 120. Umpamane iki lak kowe iki sekolah iku pinter to. Genep ono to, Bu? 50 ngono. Lah tekan genep ya kok. Kowe nek sekolahmu pinter, Ya, nek takon milih ya. dijabut duitmu apa nyawamu? Kocok e. Lah kok duitku to? Ya iya wis. Sek. Hop. Oh. Kayak kang parkir. Kowe ning omahmu pen-penanmu apa? Wedhus. Suarane piye? Mbak, Masmu pen-penane apa? sapi. Suarane piye? Mo. Lah yo mau to. Oh, ngerti. Lah ya tiba ya kalah lecet ngeran aku ki ya. Nek kono gomone ora mikir ngono aku. Enak, joget sik. Ben dipikir mas Ayo.